Lo kalau yes, saiki ilmu per satenan. Ayo telemekan lho, guys. Piye? Mlebu YouTube lho iki. Piye Mantap. penganunan nih, pengsatenan nih lho. Semangat oke. Personile aman. Karo itu Kang jagal kondang iki. Jagal kondang iki tukang areng bolo. Wayo, kuwi lho, tukang areng bolo. Areng ae. Jan pantes dadi tukang sate ta iki. Bisa dipaling-paling lho iki bakar-bakar. Nah, kuwi lho, pokoke apa jenenge? Link ada di deskripsi pokoknya. Ngapa? Pokoknya aduh, tak promosine cah Gayam Squad. Pokoknya pesen kaosnya ning tim squad gelem-gelem. Iki personile urung mlumpuk kabeh ya. Wes langsung ya saya tak melu bedat-bedat. Oh, bolo. Ready arek pembakaran ngaben bersama Gayam Squad. Alvin Revolution bakar bolo. Lah wi personile Gayam Squad lho. Oh, yes. Lo. Ya iso ya. Loh, karek bakar bolo. Mantap iki. Oke. Sepanggah. Iya. Oh, yo gaskan nih, karek bakar gas. Loh. Smoky bolo. Oh. Mampir. Bolo. Wah, dan pokoknya Idul Adha kurang lengkap lek ora anu gawe. Nah, itu kurang lengkap lek ora nek Mas Ndobli iki. Yes. Pokoknya CO link ada di deskripsi kowe. Oh. Mantap kowe iki perdana anu Gayam Squad iki. Nyate pet Gayam Squad itu. Nyata Bang Gayam. Oh, kalau. Oh. Mantap. Oke, pokoknya jangan lupa subscribe ayo dulan pokoknya. Mantap. Lo guys, bola-bolane kelompok lo kan. Minat DM. Wah, iki cah aneh. Ilmu kekebalan lah orang kaya ngene. Lah iya, tenan Loh, telono. Wah, jayan. Yo, permulaan nih. Tenang. Loh, itu. Anu lho gaji iki ora kabeh sing sate yo. Lah iya. Ora yo iki. Iki kedua iki. Ya, testimoni. Piye? Apa? Aduh, ini testimoni atau dah? Iki masalahe ora kabeh wedi to, Pak. Oh. Jerapah. Orang Untuh. Persiapan bumbu. Sing kepeneran iki untuk metu dombo. Ini sambel lagi. Wah, sambel terfavorit.
Dan mantul. Piye Mas rasane Mas? Nyus, Mas. Wah, manyus tenan. Nah, ini lo. Jane lagi ngelip. Lagi ngelip ya. Oke. Ayo, pian wes pokoke subscribe ayo dolan pokoke. Iki hari ini subscribe and like. Mantap. Subscribe. Yo. Klik guys. Anu nih. Oh, Mbak. Rica apa? Oh, oke. Persiapan nih bolo. Nih. Aman. Doyan kafe ya. Iki anu nih. Persiapan bolo. Kopi. Oh, kangelan mau. Ojo kan. Situ. Baik kok kasih lanang iki. Oke. Pak, mriki, Pak. Jangan lupa subscribe ayo dolan bolo. Mantul loh ya. Rasanya mantul loh. Dan mantul. Langsung ludes bolo. Sing tukang ngipati langsung. pedes bolo. Manis kayak yang masak yo. Masuk. Sing masak lho. Mereka berdua yang masakin. Iki kepedesan nih. Iki mesti kepedesan. Piye? Wah. Melempem. Lencu bolo. Wes, oh iki lho. Banyu kambil. Udu anu lho iki. Udu banyu kaya liyane kene. Wes iki wis sentek, sekiranya sentek wes. Oke, jangan lupa subscribe ayo dolan bolo. Oke, mantap. Oke. Yes. Damai. Pak Hari sate. Oke.